Gendruwo. Ya gendruwo ne aku wegah ning yen susune arep. Ya iki susune. Berkwati. Tas pundi Kang Mas? Susumu ora enak. Oh ya lali lho Kang Mas, kemarin tak kei gula. Ganti susumu saiki, ganti susumu. Ganti saiki. Sik bener lho ya dayang ya. Aja sampai engko lali mbok wae uyah engko. Ditamoni. Ayo ngono. Apik. Oh iya, ayo. Are goyang kudune. Ayo ndang goyang. Ah,
Baru seger. Rodok lengur. Oh, rodok lengur. Wis ora tadi kaya pangopo dok ngeblek. Matur kuning panuwun kang tanpa pepindhan marang Gusti ingkang murba ing jagat. Dening sun kang kinawukan oleh ala suko. Monggo joyo sane maning sun. Dimas pati. Kula dawuh tinimbalan. Padha pecik kang sira ngabantara ngarsane sun. Lha alis ing sambi kula raharjo sawan kula. Boten langkung kula ngaturaken sembah petiki kunjuk. Kok kompo kanthi bungah sajroning mana. Ora lewat puja wali kramane sun kepatamanon. Oh inggih, kula tampi asta kula sakembaran. Amugi dadosaken jimat kula inggih griwun. Dirga pati kula kula dawuh tak tampa kanthi bungah sajroning manah saudara menak mokang sira anggon kang mangestoken dawuh mangestoken dawuh manggung. Dawuh kula tinimbalan pitoto sawanmu marang ingsun. Kalis ing sambi kula raharja sawan kula kula boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk. Tak kompo kanthi bungah sajroning ati ning sura lewat puja wali kramo kepatamanon. Nun iki kula tampi asta kula kekalih mugi dadosaken jejibat marang kula. Apik. Satra penak monggon kang sira langgah. Mangestokaken dawuh. Mas Patih. Monggo lepat. Kandeng kadhanging sun ya kadhang. Rongga ati uga nderek. Ngabantara saribit marang sliro kabeh. Mula sauntara penakno kang sliro lenggah. Pangestu kan dawuh Kanjeng Adipati. Dimas Wahyu. Kadhengipun Kakang. Iji wonten dawuh katimbalan kula Kang Mas. Padha becik kang sliro ngabantara ngarsaning sun. Iji Kang Mas. Anggen kula nderek nangkil wonten pasewakan agung Kang Mas. Mboten minangge halangan setunggal pun apa. Wangsul dalem kadang ngaturaken bekti mugi konjuk Kang Mas. Wangsulanmu bungah ne manahe Kakang. Cepos banget yen Kang Slir atur marang Kakang. Eling-eling marang wong tuaning sun ya Kang. Wong tua. Si wis bali ana ing ayunan. Tak tampa kanthi bungah sajroning manah. Ora puja wali kramaku kepatampanon. Iji Kang Mas sanget anggen kula nampi mugi dadosaken jimat kula Kang Mas. Santara Kang Sira kepenak nonggon mulenggah. Iji ngesaken dawuh. Biodo menok. Ije kula dawuh ketemu. Jeneng mulak menok to. Senes. Senes. Sopo jeneng? Lenuk. Lenuk. Sing mlenuk ya terai ya tenang. Ije. Mlenuk. Ije. Selamat tekan. Selamat boten bida lho. Lah nek selamat. Ngarit wau. Apik. Selamat ki mau ngarit. Dereng dugi niku. Mat, selamat. Selamat Rawono. Datang pun di. Tadi selamat sing arit. J. Widodo tekamu. Ya ampun, lari ini nembel ban. Sopo. Widodo ini. Selamat Rateko. J. Arit. Widodo Rateko nembel ban. Iya, takon piye? Takon Pak Tomi. Iki pripun selamat mboten enten Widodo mboten. Ah, siji. Sukang tekamu. Larine dodol sate nuwun. Sing dagang sate kudu tutu sugeng. Sinten?
Bapak Baruten, Baruten sedagang ngawur. Oh, Sugeng, Sugeng pegawe ini. Oh, pegawe ini Sugeng, dia mau tukang gawe sate. Tadi tegese gak teko. Ten, sing ora teko ben. Kula kena dienggo nambahi kue kabeh. Amin, alhamdulillah. Emlu. Nggih, kula. Tatus lek nakon iku kepiye arepe? Girangan. Slamet ngarit. Widodo nempel ban. Nah, isih ana siji mutar wae. Lek ora iso mangsuli,